mlebet ing mangsa ketiga para perajin piranti olah tetanen utawi pandhewasih niklaken produksi nipun bab menika kangge nggawekani nggilipun panyunan ing mangsa rendeng mangke saben mlebet ing mangsa ketiga panyunan pirantos olah tetanen mandhap kabadhingaken menawi ing mangsa rendeng ananging kridaning para pengrajin besi tetep lumampah kadhos padatan Keporo ing mangsa ketiga menika para pengrajin pirantos olah tetanen menika ningkataken produksinipun, kangge pasutyan ing mangsa rendeng ingkang padatan panyuwunan tumrap pirantos olah tetanen menika mindha. Kados ingkang dipuntindakaken dening para pengrajin pandhe besi saking Kajar Wonosari menika. Salah saweneh pengrajin Arifiyanu nyandharaken ing saben dinten piyambakipun saged ngasilaken engko puluhan piranti olah tetanen mligi kangge jenis arit. Asil kerajinan arit meniko salah cengi pun tipun itu dumateng poro pengepul pirantos olah tetanen boten namung saking lalatan gunung kidul kemawon anangi ugi saking lalatan Kidong ayu yogyakarta klaten enggo surakarta saking poro pengepul meniko asil kerajinan pandai besi saking kajar meniko Dipun kenton ing jawi neng pulau jawi antawisipun sumatera lan kalimantan biasanya nge gitu, stok gitu, gitu kan pengepul itu kan sampun stok ngeten lho Pak diagem persiapan musim rendeng ing saben wulanipun papan usaha menika saged ngasilaken pirantos olah tetanen jenis arit inggo 1000 langkung kanthi penggaos gangsa 100.000 rupiah saben kodinipun